ingkang sawetara sinitan wonten ing nggih garwa Swardi Prabu Pandu Diwayana Dewi Kunti Kalibrata Yekti Putri wingking saka Mandura kanganipun para putra nggih putra Dewa Pinten Tangsen Pratani Raden Permati tunjuk dalane iso sulo. Nek saiki iki awil campur sarian ngono ku ya ngene dadi tunggal. Ya sapa sing minggat? Mulane. Lha iya. Ya kono kowe campur aduk. Mandi juga. Baik, Pak. Jaket aman. Kunti, kunti. Apa? Dora kunti. Dora kunti tani ora kuarek iki kok Dora kunti wes sing bengak-bengak iki pikirane bisa lho Mas sinyalnya bisa tapi Dora kunti lah aku mau berani kan ora yo kuwi mamine para Jawa ya nek karo papan sing paling para dedemit ing watara nalika semana mujudake kahanan wujud kraton Kencana Indrasna sapa ta ingkang ambaur somapan oleh kula kinarya dadi pangarsane para jin cacah 5 ana jin Yudhisthira ana jin Gandharwacana jin Suparta lan jin Nangkula lan Sadewa pratane pepati para jin ingkang mapan Indrasna patih Gandharwa Bhairaja Bhairaja Batara Bhairaja
melah